Mulane musafir niku kan boleh enggak Jumatan. Iku ketika dia niku berangkatnya niku sebelum subuh. Lek dia wajib Jumatan, budal lungone sakwise subuh, kok ora Jumatan iki haram. Ya dadi dia niku wajib Jumatan. Ya lanang merdeka sak terusin niku ya syarat 7 sing pertama niku. Terus lunga dan lungane niku setelah subuh berangkat. Terus gara-gara lunga niku dek ora Jumatan. Karena berkeyakinan musafir ora wajib Jumatan. Niki dosa ya. Haram. Lungane haram meninggalkan Jumatan ya dosa. Karena apa? Dia mulai berangkat apa itu? Bepergian niku di waktu yang sudah dianjurkan berangkat Jumatan. Mulane lek pengin rusuh sing memperbolehkan tidak Jumatan niku cukup sholat duhur berangkat kudu sebelum subuh sami kalih wong poso nggih tiyang poso niku lek musafir kan boleh enggak puasa nggih tapi nggih niku wau musafire niku dimulai sebelum mulai puasa da puasa niku kan mulaine subuh mulane kudu sadurunge subuh wis ndang budal la wong niku diitung lunga ketika dia sudah melewati batas daerahnya. Niku wis jenenge musafir.